Ternyata tahu dimasak bergedel iku yo gak kalah wedhuk karo bergedel kenthang cah, luwih hemat sisan. Lah, iki bumbune iki ana bawang karo brambang sing wis mari digoreng, diimboi uyah, ditambahi penyedap, diulek nganti lembut. Lah, tahune iki mau dienyet-enyet awor bumbune, terus diulet-ulet nganti rata karo bumbune, kok ana diimboi bawang pre, wortel sing wis mari diparut, terus diaduk-aduk diimboi tepung bumbu serbaguna. Lah kok ngono diadukne sampai rata, terus diempel-empel, dimodel kaya bergedel kenthang ngono ka lho cah. Dibulet-buletno terus dipipih-pipihno. Lah nek mari ngono terus didang kurang luwih 15 menit yo cah. Lah nek mari didang iki siap dikopyokno endhog loro ning njero mangkok terus dilebokno ning jerone adonane telure iki mang terus digoreng, diwolak-walik aja nganti gosong cah. Lah nek wis kuning kecoklatan brown kaya ngene wis siap dientas, siap disajikan. Lah ini lho vibese tahu sing digawe bergedel sing rasane gak kalah wedhuk karo bergedel kenthang, ya luwih hemat, lebih ekonomis, yo siap digawe sarapan.